Goleki. Ki ngopo gerakan apa sih? Dadi manuke. Goleki cucuke ilang. Kok malah dicetakke to Mbak Elisa? Pucuke ilang. Mbah. Cucuke. Kok wis kendel saiki? Lambu. Ha kendel dikendeli wong tuwa e. Jane ya pengin ta. Heeh. Nek kene iso lembut, iso digawe roti barang nek kene. Iki timul, atiwulmu iso digawe roti ra. Ngopo, Mbah? Nakal, nakal. Ora. Kalian saiki makanan itu dikemas sing lebih bagus supaya harganya naik. Harganya naik. Oh, ngaten wae nggih. Oh, upama tuku jagung, jagunge dipipili, terus diwadahi, terus engko didol dah dilarang, mone 3000 dah di 15000. 15000. Nah, iki apa meneh digondol manuk jagunge larangnya. Kok iso larang, Mbak? Lah sak manuke. Saru ya. Tak gak ngerti bosone dilalah kasar piye. Ya ayo wis rasa. Apa-apa ya. Ora apa-apa mbangane dadak ganti cangkem. Wah, atos iki. Angel lho. Atos iki. Rak yo angur cangkem kok diganti. Atos iki. Ya ora cangkem kok atos. Unine atos iki. Unine yo engkuk-engkuk kan. Yo.
Yo, tindak ke. Ki ngaturke uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam. Ngaturke kula nuwun ana ngersane para warga ing laladan Giri Mulya kene. Iya. Kapane won panggang? Hooh, Mbak ya. Giri Mulya ki kalurahan. Kalurahan. Oh, ngono. Iki kepareng nimbali awake dhewe sak kanca. Bengiki ana ing adicara ya ki dalam rangka sedekah labuh taun 2014. Oh ngono. Sedekah labuh ku tegese ya rasul lan nunu lunduk padha wae. Oh ngono. Heeh. Rasulan kuwi sedekah bumi. Oh. Sedekah bumi kuwi nyodhakake hasil bumi mujud syukure warga masyarakat Giri Mulya ana ngersaning Gusti ya iso diarani bersih desa. Bersih desa kuwi ngresiki sengkala, ngresiki retu, ngresiki marabahaya sing mapan ana ing kalurahan Giri Mulya. Wekasan uga iso diarani merti desa. Merti desa kuwi dengkulmu melocot. Kok terusé mosi to, Mak? Aku gak ming takon, lha kuwi genahke. Takon bola-bali, mangkel aku karo kowe. Iya, ngaturke kula nuwun ngersane warga ing laladan Giri Mulya ya, Nduk. Iya. Terutama ngersane mbane Bapak Lurah ingkang wis rikala semana rawuh ning gubuke awake dhewe, nganti kacang-kacang panitia nimbali awake dhewe sak kanca supayane sowan prapto ning laladan Giri Mulya kene. Oh iya. Iki nang pinggir JJLS ya, Mak. JJLS. Heeh. Nang prapatan kene. Heeh, kuwi lampu merah kuwi. Iya. Iki kanca-kancaku ki sing do kirake kulino sok ning lampu merah. Ngopo? Mbo dadi manusia silver popo. Ki weruh kene iki terus gatel pengen dandan. Oh, ngono. Sopo? Ya sembuh sing rumangsa kuwi. Iya. Melu mangayu bagya awit para warga wis maharja sartane nindakake adat ya tradisi ingkang aran ya sinebut sedekah labuh taun 2014 iki utawa rasul. Iya. Utawa sedekah bumi. Iya. Utawa merti desa. Iya. Utawa ya antil kowe. Lakon semaur apa aku kene ora yayo. Melu mangayu bagya, melu seneng ya, Nduk, wontene para warga masyarakat. Isih emut karo budayane. Wah, lha kuwi wajib. Budayane awake dhewe kuwi ora kena ditinggalke, budayane awake dhewe kuwi ora kena dilalekake. Heeh, kudu ngono. Iya, kudu tansah eling marang budayane awake dhewe ya, tradisine awake dhewe. Iya, Mak. Ya rasulan utawa sedekah labuh iki mergo ajining bangsa sangka luhuring budaya. Dadi budaya ki nek diluhurke, diagungke, diangkat, potensine kuwi bakal wah luar biasa. Iya. Ki sartane melu ndedonga ya, Nduk. Ya kepiye? Muga-muga sak pungkure para warga ngleksanani sedekah labuh wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak miwah sak teruse. Muga-muga pinari ngono gangsar lancar nggone padha golek pangupa jiwa. Amin. Para among tani ingkang mapan ning Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuwung Rembaka panene mlimpah hasilé apik kabeh. Amin. Para dagang sing padha tedagangan ana ing yores area utawa warung utawa rumah makan ana ning sak kiwa tengene JJLS muga-muga diparingi laris berkah barokah hasil dagange. Amin.
sing padha nindakake sekolah, muga-muga lancar kabeh pendidikane. Ayo. Wis pokoke luar biasa doa terbaik kanggo warga masyarakat. Sartane muga-muga Mbok Sri Satono mapan ana ing bumi Ngiri Mulya kene tansah semulur ngayomi para warga ing ana ing lalatan Ngiri Mulya kene. Amin ya rabbal alamin. Arep ngetoke dongane Winarno ora mak. Winarno sapa? Gareng Pralala. Walah jenenge Winarno to kek. Heeh. Aku wis lekas ngapalke rapalane. Lah ngopo? Sok tanggal 9 arep tak tokke ben dekne bingung arep ndung apa. Iya. Sedaya memelo saged sira entek tetap lek ngono kae lho, Nduk. Iya. Kendang kentir kali Bengawan. Oke banget pokoke ukarane kae. Ha iya. Ki ngaturke matur nuwun ngersane para tamu undangan ya, Nduk. Iya. Ki sing kepareng rawuh ki ana penjerane Pak Penewu Panggang. Lawan Bapak Taufik Nur Hidayat SHMM. Heeh. Mewah kaca sos kapane won panggang ugi rawuh sapa mah panjenengane Bapak Purwanto Sos MM. Oh. Ugi saking jajaran Forkompim kapane won panggang ugi rawuh alhamdulillah. Ugi saking Kapolsek Panggang ugi rawuh alhamdulillah. Saking Dan Ramil Panggang ugi rawuh alhamdulillah. Apa to iki? Teges ki gone warga nindake tirakat ke sah ngono lho mak disaksani para priyagung-priyagung sing padha lenggah. Ha iya. Ha iya. Ki uga ngaturke salam-salam kanggo kabeh warga ing lalatan Ngiri Mulya Panggang kene. Heeh. Mbak Yanti ki piyai kene. Oh ngono. Dadi ki mau ketemu tangga-tanggane, Nduk. Oh ngono. Kowe diampirke ning gone Mbak Yanti ora mak? Aku diampirke ning wegah. Lho wegah sebabe kok kebangetan timen to karo sedulur dhewe kanca dhewe kok diampirke terus muni wegah. Aku ki ya omong Mbak Yanti, saya itu capek aku ya ngono. Nangko nek ning nggone jenengan malah ora iso istirahat, malah ming jagongan. Aku ya ngono. Iya, ana wektu sithik tak nggo istirahat kok, Nduk. Iya. Mau wis do nyambel bawang kuwi mau. Iya. Ning nggone sapa? Ning nggone Mbak Yanti kuwi, aku ora dijak ra apa-apa. Lah kowe diampirke wegah. Oh ya, Ding. Heeh. Senengane kok sok kaya ngono lho ra. Ki yo ngaturke salam kanggo keluarga besar Mangsatu Gunung Kidul. Ya, iki kancaku, kakak kelasku sing saiki wis kuliah alumni MAN ki yo rawuh rene. Sapa? Mas Isa kuwi ado-ado saka Ngiri Suba. Ngiri Suba apa Rongkop? Ngiri Suba. Mbok nek pindah Rongkop ora arti aku kuwi ora tau jentak kok. Iya. Wis esuk dilongkas dadi tanggaku. Oh ngono. Sesuk dilongkas omahe ngelipar kuwi pisan. Oh iya. Masih jago kuwi. Iya, ki yo ngaturke matur nuwun kanggo paguyuban pandhaki yo ya salam-salam kanggo live streaming YouTube kabeh wae kagem pamirsa wonten pundi papan matur sembah nuwun. Ayo. Ayo ngeteke bintang tamu yo. Ayo. Pakdhemu wis rawuh. Pakdhe se ana to? Heeh, eh seneng tenan aku. Ngopo? Ketemu sing taun iki lagi ketemu pindho iki aku Nduk. Apa iya? Heeh. Wingi ketemu ning Moyudan aku isih mesake janjane mbok ya ampun meksa ngono. Meksa kepiye? Wingi kae urung patek Ovid saiki ya tak sawang ki cahyane wis padhe. Ha iya. Iya, padhe nyanding Mbak Elisa. Iya. Iya ya man. Mbok ya eling usia aku. Kowe iki senengane karo wong kaya ngono to ya. Ya ora meng gojek men tegese men awet le sehat, awet le nom dienggo seneng atine. Iya. Kuncine arep ngopo-ngopo ki meng seneng atine. Iya, wis ora ngurus cangkemmu wis gek diteke. Heeh. Sepote apa, Mak? Mbah, sih ana sikik sing tak aturi supaya ne paring atur pangandikan ngersane para warga. Iya. Nek Mbak Elisa ki temune sih nom mbah, seono ki minangka sing sepuh ya disuwuni berkahe. Oh ya. Lintang lintang numak andong ngebel klingklong. Monggo, Mbah. Orang sepelah, orang cemburu.
Gendalu. Wah, wah alhamdulillah. Ngopo? Wis iso dehem iki seneng aku. Apa wingi rong iso? Wingi meng ae dehem nggo ngilangi sesek e kok. Oh, berarti wingi kae sesek no? Nggih. Nggih. Untung tur sedelo dadi terus sehat meneh. Oh, lah nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Sugeng dalu, sugeng dalu Mbak Seono. Pripun pun tambah sehat to? Nggih, lumayan. Sekedhik boko sekedhik sampun alhamdulillah. Rada cerah wong ya jejer Elisa. Vitamin to, Mbak? Nun, vitamin no? Ya, kena nggo tes-tes. Semono kok tes-tes lho padake ora. Iya, jan. Awakku ya saya rinding kok ngene. Saya ending. Saya ending ning ra sehat. Lho. Kok ra sehat pripun to? Nggo ngene iki ning sehat ngono jan nom meneh. Lho, sehat iki sehat piyai sepuh iki nggih ngoten niku oh, alhamdulillah. Niku pun syukuri. Nggih alhamdulillah. Iso ketemu sanak kadang ngene iki wis seneng. Mulih nggih kok. Nggih. Dereng antuk to niki sedaya? Dereng kok ya tirakatan kok entukake. Kumpul desa bareng nggih iya kumpul bareng sehat olahraga senam jenengan ki yo sok olahraga pagi ngono lho Mbah nggih kula sok olahraga pagi ya jalan pagi ora ketang lari 10 km lah boten kuwi arep ngarep kasake tim SAR apa kepiye kula niku renang. Oh renang to, Mbak. Wah, nggih nggih nggih. Sae sae. Renang ning ra jarak. Kok ra jarak? Anggir kula nggir kali kula mlayu mah nglir nyemplung kali ya kok. Oh, ketegese kecemplung ora kok sengaja renang. Iya, nyemplung renang. Nggih. Aku sing ngrekasake tim SAR. Iya, nggih. Menika sowan wonten ing anu, Mbak. Nggih wonten ing Girimulya. Girimulya panggang. Iya. Wonten ing adicara sedekah labu nggih nggih mugi-mugi warga iki sedaya kula nderek ndedonga mugi sak sampun napa sedekah menika nggih saged lancar ingkang pun gayuh amin ya rabbal alamin sehat waras amin lan ingkang bebakulan nggih saged jebul ingkang tani panenane nggih saya apik amin ingkang merantau menawi wonten ingkang merantau ugi nyambut damel lancar sehat sedaya amin ya rabbal alamin wah ngen rasulan ngene iki iso kumpul bareng kula nggih nggih to nggih nggih kula nggih wis didongake karo warga kene lah nggih le nanggap niku malah le utusan niku sowan rawuh ten nggen kula nggih ketemu anak kula lah anak kula ra iso ndagel nggih. Nggih. Ah ketemu anakku lho kula malah kos e. Lah pripun? Kos ten rumah sakit. Wala pas jenengan jereng anu to jereng beto wangsul to. Lah nembe setengah sasi kok. Lah mondok pirang sasi ya, Mbak? Sasi. Kuwi kudu sasi mondok ki sasi. Ya Allah. Pancen kudu ngono ya dilakoni. Oh, nggih disyukuri kok ya, Mbah. Dilakoni kuwi jenenge didangir. Nggih, didangir, dicop, ditodhi karo Gusti. Ya. Niki malah keseniane warna-warna. Napa mriki? Lah jare wonten voli nggih, olahraga voli. Voli iki olahraga kudu kesenian. Jeneng sik. Pripun? Jeneng olahraga iki ya termasuk seni. Kok iso disebut seni olahraga ke piye? Saiki tinju. Nggih. Tinjue olahraga to. Heeh. Kae ya kudu ngerti seni bela diri. Oh, kuwi nek tinju lah nek polo iki kudu seni bela diri, Mbah. Ora ono nyeh, Mas. Ngono. Mas. Puk. Kok mengpuk? Hah? Kok mengpuk kena separo. Oh. Nek utuh bluk ngono. Nek nek utuh golek tunggale. Apoli kok bali loro ya siji. Telu kok malah ana. Hah? Telu. Telu apa? Ayo nek sing poli ibu-ibu kae anu ya Mbak. Ki Mbak Elisa diaturi semayane. Sapa to? Mbak Elisa. Ki mau pesenane sepote mawar kuning. Kota punggel. Wis ndak? Oh iya, kene. Aku ki jane malah nek ana cahe wedok ngono iki Mbak. Seneng. Seneng kepiye? Pripun? Susah. Susahe pripun? Lah pengin tok e. Lah napa mboten ngesak pil? Hah? Mboten ngesak pil. Ya. Ngesak.
lakon ini umur. Iya. Mangga Mbak Elisa katuran Sumeneng di seperti mawar kuning. Iya. Nek wis tuwa eling umur. Nggih. Nek wong lara eling bat. Utawa pil. Pil. Iya, mangga ta. Nggih, mangga mangga. Bu Saron. Mbak Elisa. Nggih. Oke ya. Napasnya kok dawa banget. Iya. Dawi. Dawi. Iya eh. Sugeng dalu. Ya selamat malam. Sugeng dalu. Dek adekku. Iya. Kang Mbak Yu. Kang Mbak Yu. Aku kira dok kepekewo he ajeng. Kepekewo piye. Arep ngomong itu pekewo pak de. Mergane. Tadi kan gon transit ono tulisan nih. Jangan teriak-teriak. Nah tapi aku nek rabengok ipi ya yolki. Carane watak wantu ciri wanci dandang sumyang. Ya nek wis kulino ra apa-apa. Piye ya Mas Yusuf? Ra apa-apa ya. Kaya aku njaluk anu lah, njaluk palilah kalih leluwur nggih. Heeh. Kok leluwur. Lah ya kok nek ra sopan barang. Oh iya ora wis. Wong neko ki aja ndrajak-drajak waton ngomong. Ono tulisane jangan teriak-teriak apalagi misuh. Misuh itu apa? Misuh ki ya. Padahal aku wis cuci tangan. Eh? Sadar cuci tangan kan api. Api. Kita harus cuci tangan biar sehat gitu. Misuke misuke raup. Kok emosi toh, Mbak? Sabar. Kok emosi toh, Mbak? Lah misuh kuwi misuh ya, Nak. Kira bedangi pangupa apa unjukan. Misuh kuwi ora kena nesu, ora kena kasar. Oh, enggak boleh kasar. Wah, iki angel nek aku. Nek aku angel, nek aku kon dilalah enggak ngerti basane, dilalah kasar piye? Oh, ya wae ya wis rasa. Apa-apa ya? Ora apa-apa, mbangane dadak ganti cangkem.
Wah, atos iki. Angel lho. Atos iki. Rak yo angur. Cangkem kok diganti. Atos iki. Yo ora cangkem kok atos. Unine atos iki. Unine yo engkuk-engkuk kan. Kongkuan lagu. Dilalah mau yo diceritani kalih sinten Pak Janto. Aku kami tuwa. Kami tuwa tak takoni apa sing carae kene Pak napa kene nggon kawat napa mboten kan perlu tahu. Lah iya uluk salam. Lah nggih. Uluk salam. Uluk-uluk. Uluk-uluk. Kethu. Kuluk-kuluk. Kuluk kuluk. Iya. Kuluk ki nggo wong lanang undangan-undangane kuluk. Kuluk. Ulbo. Ulop. Mbah, Mbah. Amir saya buat congono kuwi. Piye to? Ketok banget le metik nek ngono kuwi. Metik tanpa gigi. Ya ora sih, mung beberapa. Amarga tak nggo ngerim nang konon prodol kabeh kok. Lah yo sak ana tulisane yo Mbah soale nek naik tanjakan gunakan gigi satu. Gigi satu. Lah yo mergo mbok gunakan. Ben tanjakan mbok gunakan gigi satu. Kelam. Anu sudah ya Bu. Iki ora gigi satu sidane. Lah piye? Los tanpa gigi. Diomongi metik kok. Metik. Metik kok yo. Lah wong sak rai kok gusi kabeh. Apa-apa tete bagus kok sing penting kan bagus. Sekarang gak nyelot enom to. Lah ya nggon WhatsApp kak wangun celewone wangun ya. Lah lah lah. Lah enom menah kok. Iya, Mbah Seono. Dalem nek jenengan mboten kagungan waja malah ayem mawon, Mbah. Ora iso nggo goreng kok. Mboten. Waja iki maksude untu lho ora. Ora diuntu malah duwite ora bali. Lah kok ora bali? Lah biasane kena gigi uang kembali ngono. Pengalaman komendi kok iso reti kaya ngono. Eh tenane. Tenang. Sing ngandani sapa? Ora bali. Mbak aku dijak le. As. Pagi urung suwe le mari kok wis arep nglidik meneh lho. Mbok yo eling ngono ta lho. Ha iki mah padu karo dokter nang rumah sakit. Lah pripun? Ah kok malah mang cabut le lara niku lara. Batu ginjal untuk berang mang cabut ta. Kuwi tetel dhewe ngono ya. Oh, tetel dhewe. Lah sawang njaluk ganti, ganti, ganti gigi palsu. Oh, lah kuwi pasangan ta? Heeh. Ya wis terus tak bayar. Nggih. Abar nganggo duit palsu. Eh, yo kuwi larang lho gigi palsu. Kuwi nesu suwe. Pokok niku kok duit mah duite palsu. Lah wong untune palsu kok duit tenan. Kecuali tenan ya untune, Mbak. Akhire ditetheki meneh. Ya wis sak anane kok. Iya. Nggih. Ingkang kinurmatan sedaya para rawuh nggih, Beronto Desa Pak Lurah. Lan sedaya kemawon lan sing sampun menertibkan jalan saking Pak Tentoro Pak Polisi. Ah, Pak Polisi. Sih, lah meniko wonten margi kan penontone saking katae. Oi. Alon wae. Seru leh ning alon dadi cetha. Meniko wonten margi saking katae penonton. Meniko sak meniku dipun tertipaken kendaraan-kendaraan. Kendaraan. Gendakarakan. Kendaraan. Kendaraan. Engkang badhe liwat niku. Nipun. Nggih, luar biasa panitianipun. Panitia. Panitia. Milih tempat strategis lho Mas Yusuf. Strategis. Strategis. Makane tak delok tak injeng sekon dhuwur. Tumplek blek saking katae penonton niku mboten ketinggal ketoke mung ngene ning tekan kono. Lah malah kaya penontone kono ning stadion e. Lah nggih. Ana sing nang dhuwur galo. Lho. Sik wonten inggil ampun pipis lho, diampe. Mesak ki mangke sik ten nganda. Lah yo ora kok yo. Lah kok adem lho iki Mbah jenenge adem. Yo nek wong ora dilalah putrane ngantuk turu ngompol rak mesakake. Nek wong tuwa isih iso ngampet. Kene iki akeh sing warga ya Imogiri akeh kene sing saka Imogiri. Oh, lah carane ya cara omah dhewe ya Mbah. Pak Lurah berarti ya duwe trah Imogiri. Oh, ngaten. Oh,
Pak Lurah Pak Imong Ciri nggih. Pak Sunung nggih Pak. Pak Sunung nggih sing mbah nuwun sowan kula. Iya. Ayo kene trae ramung Imong Ciri trahmu aja paet mau wis diceritani. Ayo cetra. Carene isih tuwa mbangane Mbah Lampir isih tuwa kene mene. Mbah Lampir iki sapa? Hei, Mbah Lampir. Iya. Kok Mbah Lampir iki sapa? Mau aku diceritani sejarah. Oh, loh. Sejarah kok sejarah. Nggone ngendi? Pertapan apa jenenge? Mbah Lampir. Pertapane Manik lho. Lingga Manik. Lingga Manik. Ha, diceritani. Kuwi jenggo wisata. Jenggo wisata saiki ya. Seso nek pengen tambah laris. Tadi nek iso ki 30 dina kowe wayangan ping 78. Kuwi ben modar ngono apa piye? Kok le ngongso. 30 dina. Tur kowe nek teko jejak wae. Kok jejak piye? Hah? Kok jejak piye? Ya jejak ngene. Ngono cok ngono. Oh iya iya we. Wes lan mriki Pak Paring panglipur nggih. Panglipur. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan monggo. Kula biasanipun nek wonten mriki campur sari tok. Hah? Apa? Campur sari. Sari. Campur. Campur sari kok. Nah, tak sake. Campur sari. Campur sari. Iya, nyanyi itu loh. Iya, oh, nembang. Iya, nembang-nembang itu seringnya nek wayangan itu beber apa aja nek. Ayo. Paling kerepe campur sari manteng-mantengan. Apa? Mantengan. Mantenan. Mantengan. Mantengan. Tak manteng mah repot. Apa isih duwe? Apa isih kena nggo manteng? Hah? Apa isih kena nggo manteng? Perkara kena nggo klin. Ketapel. Iya iya. Gerambyong, Pak. Gayengke ngaten apa pripun? Kula nderek. Napa dua kali? Lho nderek Mas dalang. Yo, oh ya kek penting gayeng ngono wae digayeng. Oh, nek gayeng yo. Dibake apa monggo? Padu. Wah. Mbah, sampun sepuh. Eling sing eling lah. Eling lah Raspidi.
Iling lin wis piti. Iling iling. Ya. Yen padha prasaji. Pribon, Mbah Santi tenani ro Elisa ya loyo. Lah nggih to Mbah kula pon anu lo sanjang ta bilang nanti nek lemes duduk aja enggak apa-apa lho Mbah. Ya engko nek lemes. Iki rong lemes to? Semangat to isih semangat ngene to? Mbah Seno. Halo. Ngadeg niku nek arep kanggo mawon. Hah? Ngadeg nek arep kanggo mawon, nek ketika ngadeg niku kok pun lemes kek lenggah mawon. Ah, kapan arep kanggo? Iya, menika katuraken. Janjine piye dawahipun pangpung? Pak Ipung. Pak Ipung. Pak Ipung. Pung. Lah nggih. Mau sing apa ku jenenge? Diselingi sing slendro genti, Mbak Elisa. Nggih, monggo. Napa? Ke warga ngersake podhang kuning. Podhang kuning, Bu. Podhang nggih. Apal boten? Mriki tesih enten manuk podhang boten, Bu? Mriki. Sing boten. Tak saya wanten podang. Nek boten duwe klone sak manuk-manuke. Ana rano podang. Isih kok jare. Niku nggih serete ireng niku. Nggih. Pun kuning podang. Mbak Elisa. Nggih. Aku duwe kuwi manuk podang. Oh duwe. Ngomah nek loro. Loro? Heeh. Sik kuning. Kuning podang. Serete ya ireng. Heeh. Oh. Ming dijaluki wong-wong mana ndek papat dijaluki wong-wong. Oh. Kan sing sing ngedram kae njaluk. Iki ya. Ya berkahe wong nek ming jaluk kuwi tekan nggon ya ora muni. Sange lombake juga apa? Punya kutut juga? Enggak punya, nek kutut enggak punya. Ocehan kabeh kok. Ocehan semua. Iya. Podhang kuning. Ngantri warang gonten Mbah Siono. Nggih. Mereka sing kemulan iki. Sapa? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Ayo ngadeg ben ra kemulan. Heeh. Sekarang yo adem menika. Sepote apa, Mak? Kathah maruto. Ayo ben adem anak go kemul wis sesuk go kasur bareng. Kanjo. Suwe-suwe omah. Lah iya to. Iya, sepote apa, Mak? Sampak songo Solo wae. Oh iya.
Monggo Mbak Anggi. Saya istri Kandi Cakilan Hendri Aksa Saroma. Cakile opo? Lah jenengan kuwi? Aku ra ndek untuk kok cakil. Cakil ki untune akeh kok ra ndek. Akeh. Iya. Iya, ngopo kae? Oh gelangan. Mati lampu. Oh, iya. Oh gelangan. Iya. Ora apa-apa, mak nonton konser kok. Mah regeng. Nggih. Sugeng dalu Kang Mbak Yu Anggi. Sugeng dalu. Mas Galang, Mbak Siono, Mbak El. Nggih, Mbak. Eh, Pak. Mbak. Nadian. Aku mau ngecek, ini pada ngerti enggak habis ini apa, ayo. Cakepane. Cakepane apa? Mono sing nyanyi soalnya. Sinten sing ngertos? Heeh, Cak. Goleki, Cak. Sinten sing ngertos? Sapa sing ngertos? Ah digolek isa anak ketemu dilaporke. Wah. Kok koyo nyekel maling. Langsung dadah-dadah. Aga. Aga meta lineng. Untune nek untukku kaya ngono gek ndapel cakepe aku. Kaya ingin ngono ya. Ingin. Ayo duga-duga to. Kuwi lho. Aku mbiyen dek enom ya ngono kuwi. Nggih to, Mbah. Berarti dek enom ngencek jenengan. Wah, untukku ki ra ono baketane kok nggih ngencek. Lho ora lah jare dek enom kaya Mbak Anggi berarti dek enom jenengan ki kulino ning jalan kapas. Heeh. Ha iki isih to. Rong tak kerok. Halus manis tumrap tengku teng hati gerakan apa sih? Dadi manuke. Goleki cucuke ilang. Kok malah dicethake to Mbak Elisa. Pucuke ilang. Mbah. Ah cucuke. Kok wis kendel saiki? Lambung. Ha kendel dikendeli wong tuwa e. Jane ya pengin ta. Ah. Yo mengkari karep, Mbak. Karep. Saya karep momong anak putu. Nah, wis ngono wae. Goleki si podang jenar. Ibu. Ibu bunga. Oh, di seling-seling. Oh, di selang-seling. Oh, bilang dong. Kentenan, heeh. Selang-seling. Iya, iya. Iya, ayo. Nyanding, ayo. Nyanding bisa dati. Oh.
gawe sora akal loyoran anggolek iseng tak sayang mubeng-mubeng miteranggong kukulik ora kroso esok awan nanti matur nuwun. Piye Mbah nek rombak iki piye jenengan? Ya rada imbang. Imbang, imbang maksudnya? Padha-padha saon. Padha-padha 45. Nggih, atur nuwun Mbah iki. Wah.
Orang bar sakit ki yo bobote medun to. Medun kabeh ya, medun. Repot, soalnya enggak doyan makan to Mas Yusuf. Oh. Kalau itu bagian pencernaan utamanya itu susah. Seratenane angel. Oh. Mangan delok lianen mangan soto, mangan wedhus iki mau wedhus ra iso yo mung delok to. Eh delok. Wedhus, Mbak, kambing. Iya, kambing. Nek bendina yo kur mangan iwak terus. Iwak apa? Aku ngemut gusi, Bang. Iwake dhewe. Iwake dhewe. Iya. Mbok mbok dahar sate kambing, Mbah. Lah mbok ra ngecel. Mung pingin ngono kae lho. Alah. Kaya piye le arep mangan to nek ngono iki. Sate. Ya mung kari dilenggarak. Apa mangan sate dadak di blender. Kudu lembut ngono ya, Mbah. Ya ora apa-apa, mam sate langsung diulu ngono engko sak sunduke ya. Engko metu-metu malah isih utuh kok, Mbah. Ngawur we. Ya. Ya. Sampun dipun aturaken mriku padhangune. Nggih. Menika katur ibu-ibu wonten mriki. Nggih. Ya. Ki mau sing saka ngendi mau? Surabaya. Ora, saka Lubuk Linggau mau ngersake pamit mulih. Oh ya. Oh ya wis gek pamit, Ki lagu kok, Mbah. Lah yo gek dilagokke. Ora ngaten. Ya, urute Mbak Anggi ana sapa, Mak? Ana Mbak Supre. Oh ya. Lah Supre Aten. Nggih. Disepati yo, ya. Mangga, kanca-kanca di sepati Mbak Supre menika. Ya. Napa Mbah? Napa Mbah? Marem. Kok marem? Neng nong nang blep. Bluk. Bluk. Nggih. Sing dalu, sing dalu Mbak Elisa. Sing dalu Mbak Niken. Ngopo Mbah? Wis mbayangke to? Ora. Nek tancep iki mau. Mbayangke lemak bluk. Lemak bluk, mak jlep. Lah tiba ki opo? Yogur kari bayangan karo karep, Mbah. Watos sosok. Napa apa sik duwe karep iki sik ati yo Mbah yo. Heeh. Ayo nak yo. Ayo. Nakal banget kae. Iya. Tembange mriko anu pamit mulih. Pamit mulih. Di duetke karo Mbak Elisa. Oh ngono. Heeh. Dipinangani bareng yo. Iya. Nggih. Aku tak anggong. Jenengan lenggah riyen. Heeh. Kon gak iso ora iso nglayani semono kae. Oh ngaten. Ateke delo-delo gek lenggah ngoten apa. Wah, malah vakum. Wah, kula ora pun matur to, Mbah. Nggih. Ngadeg niku nek ajeng kanggo mawon. Oh iya, alih. Njejeh leres, Mas. Nek kira-kira ngadeg kok wis lemes nggih, mpun. Lah nggih. Lah nggih. Iya. Apa dadak disangga. Eh, wah, apa ini anyar meneh Mbak Elisa. Piye, pengen ora iki iso ditekok lho. Bisa ditekok ya. Elak tenan. Iya. Ya, ngene iki Pak, pemberian juga. Kari sopan ngebiar kemarin ulang tahun itu. Terima kasih. Oh iya, matur nuwun. Iya. Pamit mulih. Mangga, Ca. Kaya ngapa? Nah.
Seono iki jan. Pripun? Meng lenggahe semu. Semu pripun? Semu entak. Semu entak. Apa nenten mriku mengke kelilipen lho jenengan. Apa semu? Ya kangine soalnya mobat nabi ya lho. Semono gedene kok ngelilipi. Loh, kok nek gogrok barang? Hah? Kok nek enek gogrokane barang? Aku yang nggo kresek kok. Dadah ya, Mbak. Kok mulih di shop ya, Mbak? Di shop. Gilane. Brambang goreng. Eman eman benjeng iku itu ati gawe ku jiwa beti badan ila yen tangan si boi sia sia ya. Kelaske di anu apa jenenge jaranan. Oh ya. Eman eman apa? Kok emosi ngapa? Kelebon apa-apa piye iki? Kelebon apa Mbah Sehono? Kelebon. Kuwi mau lho. Kelilipen apa? Kelilipen. Kelilipen apa? Kelilipen apa kelebon? Ah biasane ki ngleboni, Cih. Kok malah kelebon? Wes ilang. Wes ilang dhewe. Nggih, sampun. Makasih panike. Ora kelebon ning kepyur. Kepyur. Luar biasa pamit mulai sayang ngeregeng garapan Ansor Laras iya wis mau bar selindru terus pelok pelok iya bar pelok terus selindru meneh selang seling bae mbak Elisa iya ini putra daerah belum aja nih iya putra daerah cah kene rong cah kene rong menit bae iya sopo mak mbak Yanti Yanti mbak Yanti sepati apa anu sing grombiang nang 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 ngono kae. Oh ya. Ayo Mas. Yesus Kendalu. Kendalu Mbak Yanti.
Nggih, ajeng nimba sumur. Nggih, turune jenengan ngelak. Kula timbake. Penggemare akeh banget. Sinten? Niki Mbak Yanti. Lah karang ning desaku dhewe. Ha iya tangga teparo tok gugahi kabeh. Lah nggih, kula lek woro-woro wis rong minggu kepungkur, Mbak. Sesuk ndelok aku yo. Lek gelungan telung dina to yo. Lah ket mong esuk. Oh ya wis. Mbak Yanti, apa kabar? Elisa, Mbak Sehono. Mau aku korat dibungkus ke tiwule. Kan karena titiwulmu rasanya piye. Lah kan wis goreng okeh yo. Konco-konco cuma hampir lali lah takne tulisan. Kudune ngarepan lah takne dugo-dugo. Ora lentek no. Entek. Nek gapleke gleme gaplek. Wah. Ya wis. Enande gaplek ro tiwul. Hah? Nek kon tiwule disambeli. Nek tiwul iki saka gaplek. Disambeli. Iya. Oh, tiwul itu dari gaplek. Gaplek digawe tepung. Iya. Terus didang. Ya ora no, Mbak, diintil sik. Jenenge dikaru. Intil. Nek kene sapa ling intil? Ya sing arep masak tiwul. Oh, diintil sik. Nek kene jenenge tiwul. Tiwul. Nek Cilacap kono jenenge oyek. Oyek. Kok iso oyek? Heeh, ini nek kono ya ana sing ngireng ning gedhe-gedhe gawe. Heeh. Nek kene iso lembut, iso digawe roti barang nek kene. Iki tiwul, tiwulmu iso digawe roti ra. Ngapa, Mbah? Nakal, nakal. Ora. Kalian saiki makanan itu dikemas sing lebih bagus supaya harganya naik. Oh, ngaten wae nggih. Oh, upama tuku jagung-jagunge dipipili terus diwadahi, terus engko didol dah dilarang, mone 3000 dah di 15000. Nah, iki apa meneh digondol manuk jagunge larangnya. Kok iso larang, Mbah? Lah sak manuke. Saru ya. Prau layar nggo tutupan mengko. Oh ya. Oh mengko nggih tutupan nggih, Pak. Iki dereng tutup. Saya buka warunge. Mangke nek prau layar ndak bubar. Oh iya. Napa niki? Sesi deman sikik. Oh iya. Dibawani karo Mbak Elisa benan. Oh iya. Ya. Semot ireng. Awas Pak, ada trek, Pak. Iya. Truk ya itu. Truk kok ya. Wiwitane. Wae. Andere sang peke. Wae. Pria sinten iki, Bu? Oh, Mas Dalang. Tak ira Mbah Sehono kok suarane apik. Ayo mung kari karep kowe mau kok. Kur ngece lek kowe. Sawan menyang kutha gede. Selendang kuning kang saking wukir. Wah, aku ki anu lho gumun karo Mbah Seono. Pripun-pripun, Dik Mas? Piyai sampun sepuh ning gusinipun tesih rapi. Ibu langsung ha ha ha. Ya ampun. Kemarin besok ono lho niku. Heeh kuwi. Tatah sangat. Rapopo mah rata to. Ampun nesu, Mbak. Ora wong sing gingsul kok 18 wae ono kok. 18. Kuwi kesel undune. Iya. Hae yo. Iya. Suara. Suara kurang. Remono.
Kan Wasesa Ungro Ungro Marang Bendoro Dia Sulestyo Kincangake Ales Layo nyicil Ayo ditake ya kayak apa Terus terus no sesideman langsung di irama seger wae mak. Oh ya, ya. Monggo Mas Mijo. Ngopo kuwi? Sapa kuwi? Lantip undi-undi. Iya. Ya. Urip ana kutha gedhe. Bersama dengan Tuhan, kita bisa.
Ayo bluk. Urip ana kutho Nuwun. Iya. Nggih, Mbak Yanti wis nembang. Oh iya. Piyai kene kok kuwi. Piyai. Lah iya. Ah, kok dulure do nyetatus ning WhatsApp. Oh, aku nonton ngono absen. Kene iki mah apik-apik suarane barang. Kula nggih, nek mriku mboten namung suwantene sing sak. Napane? Anu enggak Mbak Via nembang. Iya. Mau Mbak Via, iki ana anu pamundutan dawuh saking kasepuhan mriku nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Oh iya. Jane nek Mbak Via sing maju iki fragmene suminten edan. Oh. Nek gandeng iki dawuh ya wis aku manut wae. Oh iya. Ayo Mbak Via katuran jumeneng sepot kebanggaan. Oh iya. Monggo Mas. Pulang ke? Lo kau we? Wong edan. Sinden kene sinden lorot jiwa. Tak kira kene uwes je. Lah wong nembang kowe urung apa-apa terus bali. Mike keri kok ya. Lah wis joget rono kok. Wes. Geng dalu Mbak Via. Nggih, geng dalu Mas Dalang. Nggih. Geng dalu Mbak Elisa. Geng dalu apa to? Geng dalu. Wah, sugeng gitu kan kok gendalu. Lah aku melu-melu kono kok. Oh, gendalu. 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 Oh, lah nek kowe gendalu. Gendalu. Lah nek kowe kowe. Nggih, sugeng dalu Mbak Seona. Sugeng dalu. Pripun kabare Mbak Seona? Sae. Oh, alhamdulillah. Nggih. Halo, omong apa ngono neng Mbak Seona? Mbak Seona pipisnya lancar. Hah? Pipisnya lancar mbah. Rendet. Rendet mbah. Minum bio meringan. Apa kuih gue memperlancar kok ngomong kita? Nenek lancar aku ngedun ke meneh. Kok ngedun ke? BRI. Loh. Aku ngelancar leh ngutang kok. Suka dalu. Nge suka dalu mbah. Kenapa toh kok ngeten-ngeten ke kenapa toh? Kesetrum kowe. Walah. Mbah. Iki wae kaya wong lanang kok njenengan kaya wong wedok to. Kijolan. Kijolan to. Kijolan. Oh, kleru iki mau dadi. Ora apa-apa, jiwa yang tertukar. Heeh. Iya. Nem anu iki mau framen anu, Mbah. Ketaprok. Hah? Anu ketoprak. Ketoprak. Roro Jonggrang. Iya. Loro tenan nek iki. Ngapa? Jonggrang. Lah iya toh, iki dawuh saka kasepuhan iki. Iya, iya. Yo karo Mbak Elisa, ngono lho. Kok terus mak mlayu ngono lho. Ayo, bantu. Kok dadi demit apa? Heeh. Ayo Jonggrang. Wah iya. Gusti Putri. Jarene Bandung ki gagah pidekso. Kok melintir-melintir ngono kuwi ya? Jarene Bandung ki gagah pidekso. Kok wis tipes kayak melintir. Iki aja tak
Praga keng kondaan. Iki Bandung pengapuran. Jogra. Jograngnya si Endi. Jograngnya sop. Jograngnya sopo sih sana. Sopo. Iki aku dari Bature. Oh yo baleni. Ayo aku tutar tip. Ayo iya. Baleni. Jogra. Bagus, bagus ngaten iku Gusti Putri. Terus terus pepet aja, pepet terus. Engko sik. Ora. Kendegeken. Bacare mau kijolan. Wah. Yo madeg wedok saiki iki. Kowe iki jane mung lamis karo aku. Jare aku kok nyegur sumur kok njukuke piagonmu. Ning aku tok uruki sak wadya balung nganggo watu. Untunge aku ki Bandung. Coba aku Subroto. Subroto ngopo? Aku wis lara. Bandung ya Bandung, Subroto. Aku Bandung. Tahu jadi Broto. Tergantung dinane yo. Jane kowe iki tresno karo aku apa ora? Ora. Ya ora. Yo wis. Kakangmu wae wis sirna Margolayu mergo mungsuh aku. Terus kowe dadi wanita boyongan. Tak kaya ngono ing pengging sepuh. Nang ndi? Pengging sepuh. Pengging sepuh. Daerah ngendi kowe? Hah? Daerah ngendi? Boyolali. Oh. Karo ngrendeng. Hah? Karo ngrendeng cedak beji. Hei, malah do rundingan tek berase. Mantun apa kowe arep njaluk apa maneh? Aku seneng karo kowe. Wah. Aku ra seneng karo kowe. Hah? Mulia. Aku ra seneng karo kowe mulia wae. Wah, aja ngrange atos. Ada mulai ora apa-apa wong ya wis lunas. Ya kono. Kowe njaluk opo? Barang-barang lak wis lunas to? Iyo kaya-kaya mendring karo Mas aku. Iki ketoprak ora kok. Ya wis ganti dapuan wae. Nah, ngono. Lho, manut sutradara ganti kok. Ganti dapu. Oh. Iki kok aku kesel. Iki sapa ya? Hah? Iki sapa? Kamu siapa? Aku siapa? Coba. Lah, mana saya tahu. Ngapain kamu lo? Bandung? Bandung. Katanya Bandung udah ke Surabaya. Bandung Surabaya. Iki Bandung karo Roro Jonggrang ya kok dadi bahasa Indonesia barang. Oh, dadi keselau. Ngene lho, Ndung. Iki sing cetok sing jelas wae tak jelasno ning awak ya, Ndung. Wis mateni kakangku, bener ora? Bener apa bener? Bener. Lah. Wah, lah Jonggrang. Jenenge kowe wis mateni kakangku, mosok ya aku iso tresno karo kowe model apa? Ora model. Nah, ora mungkin iso wiwit ana tumbuh tresno marang seliraimu. Hah? Gak mungkin. Seliramu. Amer apa? Dendam maiku, dendam ke Sumat. Nanti. Iki Jonggrange saka luar negeri kok ya. Iya. Ngono lho, Ndung. Nek kowe encen pengen garwa karo aku ndelok suaramu kaya ngopo apa kowe pengen menunjukkan apa ning aku ngono. Duwe apa kowe duwe apa sing arep mbok pamerke apa? Saiki wong wedok wong lanang arep golek wong wedok kuwi kudu modal. Nukoke apa to apa? Kowe njaluk apa? Arep njaluk bayi 1000 kok bayi 1000. Ayo. Apa kae? Bayi 1000 sewengi kudu dadi. Tak turuti. Waton kowe gelem dadi garwaku. Kowe iso candi 1000. Iso. Nek aku ra njaluk sewengi tak sudok sithik meneh ya. Carane ana titiyoni gandayoni puspa tajem kuwi pas titiyoni, pas yoni. Jam berapa kuwi? Tadi rolas seperempat. Waduh aku rong bali mah. Rong bali mancing aku. Ya wis padha. Gandung kok mancing. Rada esuk sak dorongnya ayam berkotek. Penjalukmu kuwi. Ya. Tak turuti. Ya. Lakonono nek nganti iso ke bangun. Iso madek candi sewu cacai sadurunge ayam berkokok. Bandung mumet, Bandung mumet. PN
aku dari bojomu. Bandungmu. Yo, dok, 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 dok. Yo. Yo. Tak suwun marang Bathara kang ngaker jagat. Aku bisa gawe cangkem. Piye yo, Mban? Apa yo engko bakalan dadi yo? Eh, tulung iki krame. Hah? Aja. Kuyuk. Iki. Kene kok akeh wong ternak ayam potong to? Lehor. Pitikku akeh kok pitikku. Iki ki Mas kukuruyuk kukuruyuk kukuruyuk. Kuwi merat ditetondo nek iki wis gagat enjang. Kluruke beda karo jagung nggonku. Lho, jagung nggonmu piye? Tuku kerupuk. Odan bakul kerupuk jagung nggonmu. Neng kene kru-kruyuku. Apa iki mau? Kukuruyuk ndak? Ya apa meneh iki? Kukuruyuk. Wes sing bagus, iki wes iso kudune candine caca sewu. Nah. Senajan iki wes esuk ning itungan iso kae mah luweh saka sewu. Wah. Asisten. Hitung. Wah, modern. Sewu padurung ya. Modern. Yo. Siji, angkat tangan, loro, telu, papat, limo, satu, kesuwen, kesuwen, rongatus, nah. Rongatus seket, nematus, pitu seket, yo, pitu seket, pitu seket. Kita apa? Kolan. Pitu seket. Panjangan, yo, mbak. Lalu seket, songo seket, songo, songo, songo. Nah, sewu susuk, ra. Sangang. Susuk toh? Susuk iki. Susuk pira? Siji. Berarti rong genep kan? Urung genep. Ora iso. Durung genep sewu. Tadi sih kurang ora jangkep sewu cacahe ning 999. Ngatos sang. Cek. Piye kae mau? Sangan. Iki rumah saku ya bakul terowono kabeh iki. Ngopo e? Datang cerwik tuh satu sekian rongatus rongatus. Oh bakul lobat malan. Yen ngene berarti rong kenep londong. Hitungan. Kurang piro? Kurang siji. Tak dobel ning terus ngeduk ke. Ora ono nyang-nyangan. Nek kurang siji ya kurang. Kurang siji. Yen kurang siji genepe 1000 kowe jomprang. Jadi janji aku ojo aku tapi emban ngono wae piye? Kabutan ning gotong. Ya wis aku. Piye? Duh. Aduh lek kok gawe urung pati o garing. Lah kok urung pati o garing? Mlenyek. Aduh. Bandung kok Bandung. Apa? Jonggrang. Jonggrang. Kowe dadi watu, Grang. Edan mau omongan ro watu iki. Wis yo nganti su, nganti esuk yo. Aja. Aja ngene iki njok nyanyi Roro Jonggrang apa piye ngono. Kuwi penggeronge sing meking iki lho. Aku tak ngombe. Ora, iki bar framen bar gaweke candi terus apa nyanyi gala-gala wae. Oh, gala-gala yo. Jatahmu yo. Ora sampun. Tak wakilke, Mbak. Gala-gala. Oh anu kuwi wae Mbak Elisa karo Mbak Via wae. Aku ngesake Mbah Seono. Oh iya wah. Iya. Wis. Mengkari karepe sih. Seniwati teng Biyuyung ngono. Mbak Via aja ya. Aku rasa dangdut aku. Aduh aku yo urung tau dangdut. Cukup kok aku kaku. Bandung. Dorong mu. Bandung. Kulo Kang Mas. Lah iki duwete. Ora apa-apa dhewe ora apa-apa. Ya kamera rumah cucok. Wani wae. Iya. Oh ya karo Mas Suco. Iya. Mas Suco. Eh Mas Suco sahur ayo. Sik sik. Yo. Napa? Yo.
Ayo, disepati ora? Sapa? Cucok. Mas Cucok. Cucok babah. Ya iya no. Apa kae? Cucok rawa. Bandung. Bandung, eh kula. Isih to iki. Iya, gala-gala. Karo Mas Cucok Mas Adi. Iya. Bu kaya ngomong ngatek Mas. Nggih nggih Bu nggih, ngatek nggih Bu. Ben ketok le. Oh, kajenge ketok. Niki iki gagah dhuwur. Kuwe urip listrike kuwe. Oh, rak dhuwure pun padha tiang lampu merah to Bu, ya. Iya. Gala-gala. Mas Adi. Iya. Ki kok terus nembang apa neh? Ya wis kayak perahu layar kuwi mau. Oh ngono. Ya. Nggih, Mas Adi. Nggih. Aja. Iya. Piyai kok le sopan. Sopan beda karo sing wedok kuwi. Aku po. Heeh. Nggih, Mas Dalang. Nggih, gala-gala. Nggih. Mangga. Menuh rasanya haru di hati. Segala
via karo Mas Sadu sing aturke apa mau gala-gala. Heeh. Monggo Mbak Elisa kalih Mbah Siono katuran jumeneng. Oh iya. Iki lagu penutup. Heeh, Perahu Layar. Oh iya. Sing nembang sinden kur muni kabeh. Oh iya Mak ya. Heeh. Monggo tembangipun Perahu Layar kaya ngapa sa, monggo. Ayo sarone. Sembah nuwun. Ya. Nuwun Mas Iso. Nggih, Mbah Siono. Nggih. Lan Mbak Elisa. Nggih. Gojekan mergo nek kokian ya ora kepenak ning nek ming sedilo ya rasane ning ati kurang marem. Ya. Pramila kula tak ngelajengaken lakon niku tesih dawa lakone. Iya. Tumuling sak mangke kula ngaturaken matur nuwun awit pendapun Mbah Siono kalian Mbak Elisa sampun keparang ngregengaken pagelaran dalu niki. Nggih, semanten ugi kula mbok menawi wonten anggen kula gegojekan keladu ngagungi Pak Sami Mas Yusuf lan khususipun warga ing masyarakat Giri Mulyo mriki. Nggih. Mugi-mugi Giri Mulyo saya ngrembaka. Amin. Tanaman ya iso subur. Amin. Saged panen ingkang ageng. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Kula semanten ugi Mbah Siono. Nggih. Kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten mbok menawa kula keladuk ngunekke jenengan metik lan sak panunggalane barang. Nggih, menika namung kangge hiburan. Ya, piye iki nek profesional ngono kuwi kaya Tombak Elisa karo Mbah Siono. Heeh, matur nuwun. Ya. Tak neruske lakon sike. Oh ya. Ya Mak, ya. Fatihah sike kanggo para pundhen dalang ya Mak, ya. Ya. Khususan ngaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Sena Nugroho, wae laruhi para pundhen dalang sakno swantara Al-Fatihah. Amin, ya. Tansah marwa maring sukma. Sinok maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu ambu kaning
Warana talen saking liap layap ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa ati wong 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 tan kawuse manjo dusakan sangaruk kena gantukun samping mampan wontening parpatan padukan karang kadempel nenggih Sakaraden Gatut Kaca ingkang amula sara dumateng noteng pagarwaja sang Prabu Jayalengkara nalika semanten candhare pating mlebar pating kaya tirta mlebar ing daratan